Rempela atine buta ijo. Makhluk sing gegirisi jumedhul saka pian. Pakulitane ijo lumut. Awake mbesisik kebak wulu. Matane abang mencereng. Siyunge sak linggis gedene. Cangkem sak tampah ambane. Iler dleweran. Ambune bacin. Buta ijo mabur. Anjlok sak inci ana ngarepe Nirmala. Bocah wadon bongsor sing uteke kerdil. Buta ijo mencereng. Nuli muwus gumleger. Enak temen kowe mangan rempela ati. Kowe ngerti ora? Sopo sing duweni rempela ati iku? Aku buta ijo. Nirmala, prawan umur 24 taun nanging prilaku lan pikirane isih kaya bocah TK iku nibakake piring beling isi gorengan rempela ati ayam kesenengane. Spontan mlayu ngibrit nubruk ibune sing lagi nonton sinetron. Biong, aku diweruhi makhluk medeni. Dheweke ngaku jenenge buta ijo. Aku wedi, Yong. Aku wedi. Ora ana buta ijo, Nduk. Ujare ibune karo ngekep Nirmala. Buta ijo nesu amarga aku mangan rempela ati goreng. Ora ana sing nesu kowe mangan rempela ati goreng. Mbok Dar, jajal mrene yo. Tulung kancanono Nirmala mangan. Sendika, Den. Aku meruhi buta ijo. Wujute nyeremke ya, Nduk. Iya, Mbok. Buta ijo siyunge dawa, kuning, ijo, abang, ireng, medeni. Buta ijo ora tau sikatan ya, Nduk. Mbok, aku wacakno dongeng ya. Aja buta ijo timun mas. Aku wedi ditekani buta ijo maneh. Bebarengan macake dongeng bawang merah, bawang putih. Pikirane wong wadon umur 55 taun kuwi ngumbara menyang jaman las-lasan taun kepungkur. Mbok Darmi sak patemon karo Rejo ing omahe Juragan Angkara. Wong paling sugih ing kutha Mbako. Rejo sregep, welas asih lan tanggung jawab marang keluargane. Menur Seta, Kendana Kendhini, sing diopeni dening wong tuane Darmi ing kampung ngancik umur 5 taun rikala Rejo tinggal donya. Darmi isih kelingan kedadean gegirisi kuwi. Esuk iku kahanane Rejo bagas waras. Kaya pakulinane, dheweke banjur tandang gawe ngresiki taman lan mernata kekembangan amprih resep dinulu. Wayah awan, lelorone mangan bareng ing pawon. Bubar kuwi, Rejo pamit ngecat sentong cedhak kamar mandi mburi. Darmi nembe sibuk umbah-umbah rikala dumadakan krungu jerite Rejo. Darmi mlayu marani asale swara. Darmi nemokake jisime Rejo gumletak ing jubin.
Rejo tatu, getih abang dlewer saka sirahe. Darmi bengok-bengok njaluk tulung. Juragan Angkara nanggung ragat panguburane Rejo. Uripe Darmi saanake uga dicukupi. Nanging siji syarate Juragan Angkara. Kedadean tiwase Rejo mau kudu dianggep kecelakaan kerja. Darmi nyanggupi, senajan krungu desas-desus jarene Juragan Angkara bisa sugih blegedhu amarga nyupang buta ijo. Darmi ora gagas. Nanging saiki critane Nirmala, anak barepe Juragan Angkara, Genea nuwuhake rasa lara ing dada tuwane. Kafidin, bocah lanang pawakane gedhe dhuwur, mangka umure lagek nyandak 16 taun, bar lulus SMP. Asale saka Dukuh Turi. Kuwi artine isih sak desa karo almarhum bojoku. Batine Mbok Dar nalika bocah yatim kuwi metungul ing omahe Juragan Angkara dina Kemis Kliwon. Kafidin bocah ora kopen. Biyunge ngadhep Gusti nalika nglairake dheweke. Bapake ngumbara menyang kutha. Ana kana rabi meneh. Kafidin diopeni dening simbahe. Aku nyambut gawe ning kene, Mbok. Ning kebon mbako. Jarine Juragan Angkara kanggo sautara wektu aku dikongkon resik-resik taman dhisik. Ngrungokake ucape bocah enom sing kebak semangat kuwi, pangiling-ilinge Mbok Dar tumuju marang jenate Rejo. Yen arep kerja sarapan sik ya Nang. Langsung menyang pawon bae. Anggepen aku kaya simbokmu dhewe. Inggih, Mbok. Sentong sing reget lan kebak sawang kala mangga wis diresiki. Jubine dipel nganti kinclong. Kafidin ketok sumringah entuk sentong mburi sing bakal dipanggoni saksuwene dheweke kerja melu Juragan Angkara. Kafidin janji arep nyambut gawe sing sregep. Opahe arep dicelengi dititipake Mbok Dar. Ben sok mben wancine lebaran dheweke bisa mudik karo nggawa dhuwit akeh. Arep diparingake simbahe. Kafidin ngelap keringet. Akhire rampung uga anggone ngecat sentong nganggo cat rupa ijo. Badhe isak Kafidin gelar kloso. Amarga kekeselen dheweke bablas keturon. Mbah pira suwene oleh merem. Ing antarane turu lan nglilir, rumangsane Kafidin ditekani ibune. Ibune arep nyikep dheweke, nanging simbahe ujug-ujug mepalangi. Ajaib. Ibune salin wujud dadi raseksi. Ambune bacin, kulite ijo. Sakujur awake kebak wulu. Siyonge nyrongat sak linggis-linggis. Getih kekotos. Kafidin gragapan. Jebul mung ngimpi batine. Krasa gerah Kafidin nyopoti pakaiane. Wuda. Kafidin lagi arep mapan turu, rikala swara gereng-gereng kuwi keprungu bebarengan karo ngatone buta ijo. Cangkeme ngeblak
arep nadah kala mangsa. Kafidin ngoplok, lambe kemunci. Kafidin maca donga sing diajarke guru ngajine. Bleger gegirisi iku musna. Adzan subuh ngumandang saka musala. Kafidin metu senthong karo bengok-bengok. Buta ijo, buta ijo, ana buta ijo. Nalika kuwi rewange juragan angkara wis padha tangi. Mbok Dar kaget weruh Kafidin metu saka senthong ing kahanan uda blejet, bengak-bengok, kamiweden kaya wong kesurupan. Kang Bejo ngulungi sarung kanggo awer-awer. Mbok Dar menehi ngombe. Kafidin ngrangkul Mbok Dar kenceng. "Mbok, aku tak mulih wae. Aku emoh kerja nang kene. Aku emoh didadekake wadale buta ijo." Kafidin nangis gerung-gerung. Mbok Dar unjal ambegan landung. Gawang-gawang nalika reja ngajal. "Baliya, mulya ning simbahmu nang. Mbok duwe dhuwit sithik iki. Iso kanggo modal dagang nang kampung. Pesene simbok jaganen simbahmu." Juragan angkara mandeg. Mandeng wanita sepuh sing simpuh ing ngarepe. Keputusane Mbok Dar wis gembleng. Bojone juragan angkara wis ngrimuk, nanging Mbok Dar ora keguh. Mbok Dar wis madhep mantep. Ngimpi bola-bali perkara sing padha diparani jenate sing lanang. Reja njaluk tulung merga dioyak-oyak buta ijo. Wadule Nirmala sing dioroi buta ijo ngepasi dheweke mangan rempelo ati. Kafidin sing kesurupan ngaku yen arep dimangsa buta ijo. Lan critane tangga teparo yen juragan angkara nyupang buta ijo. Sasuwene iki Mbok Dar nutup mata merga kabecikane juragan angkara sing nanggung biaya uripe, kalebu ongkos sekolahe anake sakloron nganti SMA. Malah juragan angkara janji arep nanggung biaya pendidikane Seto Menur nganti sarjana. Nanging apa gunane urip kepenak yen Kang Reja sing didadekake tumbal? Ngono batine Mbok Dar. Apa iki ana sesambungane karo pokale bocah gendeng Kafidin? Boten juragan, kula sampun sepuh lan sayah. Kepengin nelasaken umur kanthi manggen wonten dusun. Ya wis Mbok, aku karo ibune bocah-bocah ora iso meksa. Nirmala bakal kelangan mbok emban sing seneng ndongengi. Aku karo bojoku sedhela maneh kelangan sayur aseme Mbok Dar sing rasane maknyus. Ora ana sing madani nyamlenge. Mbok Dar ora usah kuwatir. Senajan mbok wis ora kerja ning kene, nanging aku karo Mas Angkara netepi janji ngragati kuliahe anak-anakmu. Mbok Dar, Kang Reja, Seto Menur wis tak anggep keluarga dhewe. Yen Mbok Dar ora betah ning kampung, iso balik mrene maneh. Oh iya Mbok, tak terke ning kampung. Sekalian ngapiki omahe Mbok Dar. Imbuhe juragan angkara wadon. "Matur nuwun juragan."
Mbok Dar nyawang sentong sing wis dipanggoni puluhan taun. Ning sentong iku dheweke karo Reja tau karonsih. Uga ing kono dheweke diketoki impen-impen sing medeni. Wis ditiwancine, aku ninggalake sentong iki. Pangresae Mbok Dar. Sawise metu saka omah kuwi, dheweke arep nemoni dukun, njaluk tulung kanggo nyempurnakake tinggal donyane Reja. Jarene wong sing mati didadekake wadhal pesugihan sakbenere durung mati sempurna. Rohe isih gentayangan. Dok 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 dok. Swara lawang didodhok mbuyarake lamunane Mbok Dar. Mbok Dar, apa wis siap? Sampun juragan, sekedap. Mbok Dar buka lawang sentonge. Jebul buta ijo ngegirisi sak jodo ngadeg ana sak ngarepe. Gumlegar suarane buta ijo raseksi. Aku karo bojoku mapak kowe Mbok Dar. Mbok Dar rak wis kangen pengin ketemu karo Kang Reja to.